Wis mboten kok jendela. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Dusun Dusun Gandu, ugi ingkang kula hormati Bapak Ketua RW Dusun Gandu, saha Bapak Ketua RT setunggal saha RT kalih, lan ugi ingkang kula hormati sedaya masyarakat Dusun Gandu, mulai dari bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon. Lan ugi ingkang kula tresnani rencang-rencang saking Karang Taruna Mega Mukti Dusun Gandu saha rencang-rencang saking Paguyuban Perantauan Dusun Gandu. Saderenge kula kepareng matur, monggo kula dherekaken sesarengan nyaosaken rasa puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Awit wonten ing dalu kalenggahan punika kula lan panjenengan sedaya tasih saged makempal manunggal wonten ing papan ing mriki kanthi mboten wonten aral setunggal punapa. Ingkang salajengipun kula minangka wakilipun saking rencang-rencang Karang Taruna ingkang sepindah ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya masyarakat Dusun Gandu karana wonten ing dalu kalenggahan punika sampun nyempataken wedal rawuh nuhoni napa ingkang dados undangan saha kesepakatan kula lan panjenengan wonten ing pakempalan inggih menika ngawontenaken setunggaling acara alal bihalal. Mugi-mugi acara alal bihalal punika saged kalampahan kanthi lancar ngantos sak paripurnanipun. Boten kesupen kula ugi ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mugi-mugi sedaya kalepatan kula lan panjenengan sedaya saged dipun lebur wonten ing dinten riyaya punika. Ingkang salajengipun kula ugi ngaturaken agunging pangapunten mbok bilih tasih kathah kekirangan anggenipun rencang-rencang nyaosi papan pasugatan dumateng panjenengan sedaya. Sepindah malih kula namung nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun sakbibaripun acara alal bihalal wonten ing dalu kalenggahan punika sampun paripurna, kula ugi ngaturaken sugeng kondur. Mugi-mugi sedaya tamu undangan, sedaya masyarakat Dusun Gandu saged kepanggih kalian keluarga wonten ing dalem kanthi mboten wonten aral setunggal punapa. Mbok bilih mekaten kemawon sambutan saking kula, tasih kathah kekiranganipun kula estu nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.